Karso kakung Sumanu Putri rewedalipun sampun badhe ada nasar keparok niki dipun lajengaken malih mboten saged badhe ngaturaken Purwakala utawi ruwatan siang menika kapandu pentul kalih tembem medalipun pentul kalih tembem kairi gending Puspawarna sugeng mirsani sugeng ami danggen ngantos purani adi cara nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah. La qaula wala quwata illa billah amma ba'du. Amin. Dumateng para bapak sarapa ibu ingkang sami rawuh wonten ing masjid wonten ing dalem Bapak Utama. Bapak Nyono Utama ingkang tansah kula urmati. Mboten sanes kula jumeneng wonten ing asa panjenengan mboten sanes badhe adaning ingkang kagungan kajat mbok bilih mangke anta basa anta uncana anggenipun badhe ngaturaken pangruwatan kok enten tandak tanduk sopan saha santun dipun paringi pangamputan ingkang kathah sebab siji desa siji carita siji dalang siji carita pramila Bapak Ibu mangke dipun bleberaken dipun wedharaken dongeng utawi pangruwatan ingkang dipuswani putra setunggal putri ontang anting kados pundi mangke anggenipun ndongengaken putra setunggal kok diruwat. Lah sak mangke badhe dipun bleberaken dipun dongengan kadang kula pentul kula niki tembem semoga Kang tembem. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri yawatin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain la haula wala quwata illa billahi aliyil azim amap. Amin. Sagunging para pepunden, para sesepuh, pini sepuh aji sepuh ugi pungane praja satriyane negari ingkang sampun patos kula pundi ingkang hormat. Dumateng para bapak-bapak saha para ibu-ibu kakung Sumanu Putri ugi ingkang kula hormati. Ugi dumateng khususipun Sokibul Kajat Bapak Sutomo Ardi ingkang sampun swargi. Ingkang nomor kalih ing mriki Bapak Nyono Ad Hadi Utama Ibu Supriyati sak keluarga ingkang hormat.
Rek ngajeng kula sampun dipun totorake Kakang Tembem boten sanes dinten Selasa Pahing kirang langkung tabuh 3 menika. Kula ingkang keparingan nami pentul sisih kula menika Tembem. Cumantaka jumeneng wonten sak ngandhapipun tratah kerabat agung Binaturata mung saperlu kula ing mriki badhe pinakani napa dados panyuwunipun Bapak Nyono Hadi utawa dal Ibu Supriyati niki ambahipun kagungan putri namung tunggal wonten ing dusun Bulung. Putrinipun setunggal menika menawi miturut jare para winasis para guru para pinter tiyang Jawi nandhang sukerta boten sanes ontang-anting. Putrinipun ingkang dipun paring sesilih Mbak Tiara Mailani Andri Asari menika putri namung tunggal menawi turut jare tiyang Jawi menika putri tunggal ing dinten Selasa Pahing badhe dipun lukaraken dipun jabel sukertanipun ing supados dados putri ingkang solehah. Nah malam-malam ijang-ijang anggen dap nikahipun Dimas Tiara Mailani Indrian Sari menika ijang-ijang mulai jam 6 ngantos sapunaning dinten nggih menika Rebu Pon. Mugi-mugi kanthi adonikahipun si genduk Tiara ing benjangipun mugi-mugi dados keluarga sakinah wa mawaddah warahmah. Amin Allahumma Amin. Boten katulupan monggo sholawat sarta salam tetep konjokaken wonten sanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun atu-atu dhateng umatipun benjang wonten dinten yaumul kiamat. Amin Allahumma Amin. Kakang Tembem Piye Dul? dina iki kuwi aku cumataka jumeneng saisore tratah kerabat agung Binaturata mung sampun entuk duta rencana. Apa maksude duta rencana Dul? Duta utusan rencana jawaban. Kon jawab apa kabeh? Kon jawabake kadate Bapak Nyono Hadi Utama dal Ibu Supriyati rene dheweke ndek putri mung siji miturut jare winasih para guru para pinter wong Jawa kae nandhang sukerta ontang-anting. Dinakene putra ontang-anting. Sak banjure ayo mula iki bebarengan yen nyuwun parpasane Gusti Allah Subhanahu wa taala apa sing dikarepake Bapak Nyono Hadi sak keluarga dikabulake kanthi slamet sak bariwatan iki muga wae keluargane Bapak Nyono Hadi lan Ibu Supriyati diparingi slamet gangsal lancar anggon nyambut gawe. Iya Dul. Anggone bebayan dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Kabeh bener selamat sing diruwat, ya selamat sing ngruwat Dul. Ya sak banjure Dul. Iki ngajek dedongengan Dul. Kocap kacarita jaman semono Kakang Tembem. Gumelare jagat si awang-awang wong-wong. Ya, sing jenenge Bathara Kala kae tegese ora anake manusa. Lho, anak sapa, Dul? Semono kae bengkahe Gunung Srandil. Bengkahe Gunung Srandil semono kae judule kewan loro gajah putih karo macan putih. Gajah putih macan putih goleki wong tuane ora ketemu. Malah ketemu karo wong tuane. Wong tuwa sing ana ing sangisore ya ki Gunung Srandil Begawan Agrimaya. Iya, Dul. Gajah putih macan putih watake kewan iso ngomong goleki wong tuane ketemu karo wong tuwa ditakoni nek Begawan Agrimaya nek kowe ki ora anake manusa nggih gajah putih macan putih kowe nalika semono kae bengkahe Gunung Srandil. Mula kena diarani kowe kuwi titis saka Gunung Srandil. Menawi mekaten sampun cetha menika titis saiki Gunung Srandil Begawan. Pecah gesang kula pasrahke dhateng panjenengan. Nek kowe pasrah karo aku nggih. Sing kowe gedhe gajah putih dina iki tak jenengake Gajah Satu Bondo. Sing gajah. Sak banjure, Dul. Sing kowe macan putih. Gambarmu lorak-lorak ireng kuning putih abang. Dina iki kowe tak jenengake Gembong Kamijaya. Gembong Kamijaya kang bakal ketemu karo sing mbek suwitane. Saurarane ya ora kudu nyetan bener parane ketemu karo Mbok Rondo Dadapan ana ing Ludaya. Letik tanpa sotang Gembong Kamijaya. Tumeka ane Padepokan Ludaya ketemu karo Mbok Rondo Dadapan.
Ya Gebo kami Jaya. Matur. Kepala matur Mbok Rondo. Menawi panjenengan dereng wanu dereng tepani dipun tepangake. Niku kula niki dipun wasti Gebo kami Jaya titis saking Gunung Srandil. Lumarep wonten risane Mbok Rondo dadapan wonten niki mung saperlu kula menika kepengin urip bebarengan kali jenengan. Lah watakmu kewan kang wengis kaya ngono kok kepengin urip karo manusa kaya ora prayoga Gebo kami Jaya. Ya nek senajan to wis dadi antepe kekarepan bakal tak turuti. Aku lagi wae susah mikirake anakku Damalan Sasaka lagi gandrung kapirang Dewi Kateji putrine Sang Prabu Jayeng Sima Jayeng Murti ora ditampa malah kuwe ngayur wus kepengin tak tampa ya dina iki. Tak kongkon nek pancen bakal bisa kelakon putraku dhaup kan Des Kateji takon ngaturake Nawala to nglamar. Nawala ditampakake Gebo kami Jaya, Mbam. Pamit budal kersane Mbok Rondo dadapan Sang Ludoyong dampyak. Diring para kutu-kutu Alata Gojim Setan Banaspati Gendro tetes sak pitunggalane. Ngiring lakune Gebo kami Jaya anggone nglamar ring Kediri Monteran. Tanko capek tekan yone Kediri Monteran. Ing kono biyak sekabaning para prajurit sing lagi pisowanan. Ditakoni nek kowe sugih kendel Bondowangi wani biyak sekabaning para prajurit. Nek kowe jenenge sapa nek duwe papan dunung endi? Nggih. Dipun tepangake sinuwun. Kula menika dipunsani Gebo kami Jaya. Serayanipun Mbok Rondo saking dadapan mung 10 kula badhe ngaturake Nawala. Ranten kula menika amprat dados talangi aturipun Mbok Rondo dadapan Sinudoyong badhe ngaturake Nawala. Nawalane ditampa, Mbem. Isine surasane Nawala iki. Damarulan Sasongko putrane Mbok Rondo dadapan Sang Ludoyong kepengin ngarepake putriku Dewi Kateji. Nek ora surat penglamar. Dewi Kateji diundang. Dewi Kateji coba maju rene. Enten apa Rama? Iki ana Nawala Sang Ludoyong. Dina iki ki arep dikarepake karo Damarulan Sasongko putrane Mbok Rondo dadapan. Nek kowe gelem kandha nek ora gelem kandha. Ramane Jayeng Kusuma matur kaya ngono. Dewi Kateji duwe bebono duwe payun. Bebanane apa, Tul? Nggih. Menawi mekaten Kanjeng Rama kula badhe kaweku dene Kang Mas Damalan ten ing Ludoyong kepareng kula badhe nyuwun. Ing ajeng kula sampun supaprastya menawi ing benjangipun kula kaweku dene priya kula kagungan panyuwun Rama, panyuwun kula boten teges Mas Picis Raja Brana donya kang kathah boten. Tiyangipun bagus nggih boten. Sinaosa menika tiyang melarat, sinaosa menika tiyang awon rupinipun. Menawi ingkang saged ngaturake tiyang cemane kos kembaran Rama, sandangane ireng kulite ireng. Irunge mbegek mentol. Pendul kali tembus saking negara Mesir sawanake mriki kangge kudangane kula ugi kangge gapura kiwa utawi tengen. Menawi boten saged Rama sinaosa menika sugih, sinaosa menika bagus rupinipun. Menawi boten saged ngaturake pendul kali tembus kula boten saged anglampahi. Jalukane Dewi Kateji kaya ngono. Ayo Dewi Kateji. Banjure, Tul. Gebo kami Jaya krungu suara Dewi Kateji kaya ngono. Abot kaya apa digoleki saguh goleki pentul karo tembem. Saguh, saguh. Pamit budal kesane Sang Prabu Jayeng Sima Jayeng Murti. Dabyak munggah gunung medun jurang mlebu alas metu alas. Anggone goleki pentul karo tembem durung ketemu. Pungkasane mlebu alas Setra Gondolo Mayu. Pentul karo tembem kepethuk karo iring cemane Loka Sekembaran ditakoni. Nek nitik kabar sing tak tampa sing jenenge pentul karo tembem kae sandangane sarwa ireng kulite ireng irunge mbegek mentol tak waspadakno iki ya kisana. Nek kowe takon pentul karo tembem ora kleru ya aku ki pawongane sak balike kowe sapa kowe nek takon aku iki ditepongake
Gembong kami Jaya dadi serayane Sang Prabu Jayakesuma Jayamurti ana ing Kediri Motoran goleki kowe kuwi. Lah nek ketemu kaya ngene iki, nek wis ketemu kaya ngene iki dina iki kowe kudu anut aku. Kene numpakane gegerku. Tak sawanake ning Kediri Motoran kowe mung pinaka kanggo tumbal, kanggo sesaji. Gapura kewala tengene Kediri Motoran uga kanggo kudangane Deskaceh iki didhaupan karo Damarulan. Gembong kami Jaya. Aja kumulancang kang dadi pangandikan. Aku manusa. Arep kanggo tumbal aku mah aku ora gelem. Nek kowe mah tak prawasa ya ora kudu gelem perang bantah. Perang bantah Gembong kami Jaya karo Bentul. Perang bantah rampungane adu gelut adu gatik dayan ora ana kalah menang. Ning alhamdulillah Bentul karo Tembem dipiandel telu cacahe, Mbak. Kelingan ya. Siji sirep dikono we putih glenggu mling. Heeh. Sing loro Lanjam Sura, sing telu Kudi Sangut. Sangut ya. Kabeh saandane Gembong kami Jaya ditamani. Piandel telu cacahe lumpuh daya daya kekuatan apa-apa njaluk ngapura njaluk urip. Ketiban pusakane Bentul. Yo sabanjur to. Nek dina iki kowe njaluk urip njaluk pangapura Gembong kami Jaya. Aku rumangsa kuwatir. Sebab jeng nemu Gembong kami Jaya kowe nganggo werdi. Gembong gedhe Jaya Weluk. Tak kira besok urip bebarengan karo anak putune bapak Adam Ibu Kawa tak kira uripe ra padha tentrem sebab senengamu tansah ganggu karo wong-wong kae. Lan kadigdayamu kaya ngono aku kuwatir. Rene dina iki kowe njaluk kapura karo aku teges aku wis anut tak paringi pangapura kabeh. Kosok baline dina iki kowe kudu anut aku. Genti. Ilangono jeneng Gembong kami Jaya. Mulai dina iki nganti akhire delan ora tak jenengake Gembong kami Jaya. Ning tak tambah sesilih Raden Bathara Kala. Gembong kami coba lek Raden Bathara Kala gelem apa? Gelem. Oh ya gelem. Bathara Kala gelap sayuta gelem ning dipikir-pikirina bengi-bengirina Mbak. Bathara Kala jebul-jebul duwe panyuwun. Apa panyune karo Bentul, Dik? Bathara Kala. Tul. Reneng jenengku wis jenenge Bathara Kala gelap sayuta aku gelem tul. Ning gedhe cilik aku duwe panyurina bengi-bengirina tul. Sing tak jaluk ora liya saben mangan saben dahar cawis aku sing tak jaluk ora liya titise Bapak Adam Ibu Kawa manusa kae. Jalukane Bathara Kala titise Bapak Adam Ibu Kawa kaya mangkon. Mbok mene apa dak, Dul? Semono kae Bentul karo Tembem senajan abot panyune Bathara Kala. Ya, Disaguhi ning diatur diakal. mbok sagoi to. Ya, Ya. rumake, Dul. Bathara Kala sinasa abot kaya apa panyuwun bakal sendikani. Upamane kowe ra tak turuti ngono tak kira kogel atimu malah ra karu-karuan tumindakmu aku rumangsa kuwatir. Najan abot kaya apa mung panyunu ya kuwi manusa-manusa bakal tak paringi 12 tatahe ning tak bagi rong perangan Bathara Kala. Sing saperangan 7 sing saperangan 5. Lah judule 7 mbek 5 ki apa, Dul? Sing 5 manggon pasaran sing 7 manggon dina ringkesane dinten 7 pekenan gangsal. Mulane, Dul, kabeh-kabeh ana wong kajatan kok ora ninggal. Iya. Dina 7 pekanan gasal sebabe jaman semau kaya ngene iki. Dongenge nalika semono kaya ngene iki ya. Ya, Dul, sak banjure. 5 karo 7 kae nandang Sukerta nek durung duruat. Iki pawelingi Bentul karo Tembem dieling-eling Bathara Kala. Sing durung tetengarane. Janur kuning omah pojok papat benang lawis kereke omah lan kareske tandane wis duruat. Sing urung tanda-tanda ngono kae 12 cacahe nek durung diruat kena kok ganggu. Ning nek wis diruat tandane janur kuning omah pojok papat benang lawis kereke omah kareske tegese kae wis dipurwakala diruat utawa disyarat-saranani kuwi aja pisan-pisan wani. Nek kowe pancen isih terak anggere Bentul karo Tembem wis andhamu dosa kaluputanmu bakal aku kang bakal ya nandhi kadigdayamu ora bakal sembrono. Dijanji-janji Bentul karo kowe ditantang. Gelem apa omah janji-janji kaya mangkono. Semono kae Bathara Kala gelem. Gelem.
Ayo Dul. Sawise aku kok paringi 12 cacahe kok bagi 2 perak 5 paro 7 karo 5. Dina iki aku njaluk dununge Tul. Sing 5 dununge apa, sing 7 dununge apa. Semono kae, Bang. Lalu aneh kaya ngono. Pentul karo tembem durung bisa ngersakake kanthi jelas. Sebabnya apa, Dul? Sebab iku dadi wewadine pentul karo tembem. Kaya ngono. Mung sing baku Bathara Kala. Kowe takon baliyane papanmu nek alase Traga Dulu Mayu. Entenana tunggonana, taunana windanana. Nek nganti ana nandang Sukerta 12 tak kebagi 2 perak 5 karo 7 durung kena kok ganggu. Nek sira tandha-tandha janur kuning omah pojok papat benang lawis karek omah karek tandane durat kaja pisan doane. Dijanji-janji bola-bali. Dul. Supaya eling mangkono. Semono kae Bathara Kala bali papane meneh alase Traga Dulu Mayu. Kono banjur pentul karo tembem sing nutokake babat alas. Tango capek adane nek saka negara Mesir semono kae ya kuwi pangeling-elingi. Kaya kerja ganter-ganter kaya ana tamu. Ye, pun. Bab. Ora ledok omongane wong tuwa-tuwa dhisik iki nek adane pencak ganter-ganter sisih kiwa tengen sedina rong dina mesti ana tamu. Nyatane lagi rasa-rasa jebul ana tamu tenan. Heeh. Wes pakai tamu ana ing rombongmu coba takon. Ya lah, ini saya Pak nggih. Bu nganti Pak biasane Pak. Nggih, nun saya Bu nggih. Rumah bingah amanah kula awit nembe samenika ketahuan dedengan. Kula badhe nyuwun pirsa kanthi tiyang rerembakan menika menawi tepang lan tepang mangke anggenipun ngendikan kok sajane kumal-kumal. Pramila ing mriki kula badhe nyuwun pirsa panjenengan dipun paringi nami sinten? Ibu Supriyati. Supriyati. Saking dalem pundi, Bu? Bulung cangkring no bulung rawa. Bulung kulon. Mriki kan swantene nek kula swantene kula miring kula bulung kathah sanget nggih ta. Wonten bulung cangkring, bulung wetan, bulung kulon. Nah, niki panjenengan saking bulung kulon. Karaya-raya dalem pentul kalih tembem wonten damel napa? Pripun? Nyuwun pitulungan. Badhe nyuwun pitulungan. Bucal sengkalane putrine kula. Ken bucal Sukertane putri jenengan. Putrinipun pinten putranipun? Setunggal. Setunggal putri nggih. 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 Ibu Supriyati jebule ngerti. Ngerti lan graita nek wong Jawa kae ndak anak siji ya ki arane nandang Sukerta untang-anting dina iki dene rawuh dalem kuwene mung saperlu njaluk tulung kowe lan aku kon gua Sukertane ya nggih insyaallah sedaya senajan abot kaya napa Bu nggih kula sagahi awis sedaya kala wau gumantung kali pangursane Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi pangajap panjenengan sakeluarga dipun kabulahi dinten Selasa Pahing tabuh 3 menika kanthi slamet mangke sabari ruwatan mugi kanthi ruwatan menika anggen bebrayan sak keluarga dipun paring slamet gangsal lancar nyambut damel ditebehaken sengkalanipun dicaketaken rezekinipun lan putri ing diruwat mangke dados putri ingkang salehah katen menawi mangke rampungipun ruwatan panjenengan kula aturi rawuh dalem kula malih badhe wonten rembak badhe dateng kula aturake dateng panjenengan menawi sampun saantawis menawi panjenengan griya sewu pendamelan kula aturi kondur sampai cekap Seneng Ibu Supriyati nang rompokmu njaluk tulung kon Mbak Sukertaresning lan putrine mbok tampa apa dak to? Tak tampa, Mbak. Tampa. Wapane ora tak tampa do ngayi wersa saka bulung kulon tujuane nang rompokmu. Ora tak tampa. Sae-saesane ke tak tampa. Iya to. Mula dina iki ya. Iya. Dina iki lan aku nylamur jeneng nylamur laku. Sing kowe nyamur dinar laku ya. Sing aku kaki legaya kowe ni legaya. Nah, sing lah bocah putri
kae Bayu Tiara Mailani Indrian Sari tak jengake Prawan Cilagur. Prawan Cilagur tak slamorake supaya ora ketara nek kowe iki lan aku pentol karo tembem ngono. Saiki celokane aku lan kowe celokane kaki legaya ini legaya. Lah ngene katul wong sehane Prawan Cilagur iku jarene jaman kuno makunane kuwi duwe sedulur papat sing 5 wujude. Lah saiki banjur terangke kaki. Dina iki aku arep nekake dulure tuwa si Prawan Cilagur. Kang supaya wujude kaya manusa tak takoni bisa ngomong. Bisa. Dheweke ditanggung jawab di sedulur napa ora. Yo ngeblato kulon paran nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakep semelokoto mandeng pucuke groning labah Banu Songo. Napas nukulir kadya jecek lemah ambal kaping 3 nekake dulure tuwa si Prawan Cilagur. Amarah haluama Sopiamu maena judul teko ger yo. Lho, kowe kok teketunu kok dhewe sing ketunu teko kono siji. Lah sing kabeh ndi kabeh. Kaduan. Lho, ana apa kok kok ambi dilek mata ki ana apa? Kowe kok nangis? Nangis sing kaya ora kebeneran. Ana wigatene ngopo? Mutmena amarah ngalu amah kowe nangis. Ana Prawan Cilagur ilang lho. Lah ngene iki nek kaki legaya teko lho kaya kepiye. Ya. Nek wis kadung ilang ya digoleki supaya ketemu lah. Mau kaki legaya ninggal wekas karo aku yen ana bebaya sing ora kena tak atasi supaya aku bisa ngundang kaki legaya nang di papat nini kaki legaya teko kaki legaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Ya kaya ngene iki lho tak jaluk. Pepaan deh. Mangan-mangan aja kumpul rukun kanggo santosa cekrah nggih bubrah ya. Karepe ya kaya ngene. Ning salah sawijine ini apa kaki? aku gumun banget beda karo Pak Datan wingi. Sebabe rumah saka nyambut gawe durung sawetara entuk kaya akeh malah kudu bali wae. Percaya tak undang lho kaki. Piye. Bisane tak undang ngene lho kaki. Piye. Aja suwe-suwe tem nyambut gawe. Nek kaki yang mundhake ora iso nggawa, aku kan ngono. Ngono ya. Nanging ya ngene lho kaki. Ning apa? Bisane tak undang sajak ana sing unek-unek sing ora nyenengake aku lan kowe. Kesih ana sing ora nyenengake. Upama aku ki jelas marang kowe kaget apa ora? Ora tenan. Kondo cetha bloko blakon. Nek kondo cetha bloko, aku ape bloko ambil kowe. Iya. Putrimi Prawan jero lenggah saka kamar. Putri Cilagur gar. Ora kaki. Ora sumbut sadurunge aku mangkat. Nggih ampun kuwatir, Romo ampun kuwatir. Nyatane nggih niku ora kepanggih. Ya kaya ngene iki tanggung jawab. Nek ora tanggung jawab temenan ya kaya ngene. Lho ngene lho kaki. Aja duka sik era. Sebabe putrimu si Prawan Cilagur ya digolo wentah sedure papat mungkin aku barang. Wondening murcane lan ilangi putrimu Prawan Cilagur oas nyono-nyono nek panjen ilangi
sing gawa sapa ora sing ngerteni. Monggo ditunggune no sandingan lho Kaki. Oh tegese sing nyidra putra Gusti Prabu Jalagur wis lagake dudu manusa lumrah. Lho pancen kok mangkono. Ya. Aku iso graitone. Lah gratane Nek piye panjen iki pangandikanmu tak temono kaya bangsa lembut. Nek nganti manusa lumrah tak kira ora bakal bisa sebab dijogo semene brahe mongso iso lunga saka ing papan kene. Pancen kaya ngono Nek lho. saurane nyidra bangsa alus tak kira pancen bisa sebab antara selisih manusa karo badan alus iki beda. Ya, ya. Wis ngene wae. Ya ora bocah iki bakal bisa nemokake. Tak sidikara. Sing supaya wujude kaya bangsa alus bisa nyawiji, bisa nyatu. Sing nyidra si kadange anom Prajagur. Nek ra nganggo cara ngene tak kira bakal bisa. Mbok menawa bangsa alus sing nyidra saurane iso ngimbangi. Dheweke rupane kaya badan alus. Ya pancen kaya ngono. Nek jak rene aku bakal mari pengadilan. Ambara lu ama Supiyamu mena. Enggak ditindakno, tututono. Tututono ya ayo. Ayo gorano. Ya beratok lor parane. Dojar berjalan. Kaki, Dalem. aku ki gumun setahun jumbleng sandang. Terus Kewan semenu gedene mbok tungkoli tanganem bisa luluh. Kaya ngono lho gumunku. ini ya. Piye Kaki lek? Ora sagumun kabeh nyanyi karo Gusti Allah nek pancen Gusti Allah ijabah nurut bedal karepku ora kewon dalan. Ya pancen kaya mangkono. Paribasane gunung iso jugruk sego rasat sekare kadidayan niku. Wis, gek amara lu ama Supiyalan Mumaena. Sawise ketakon golek kadangmu ana ora bisa malah bali mbok badan kewan semene gedene kok aturake karo aku. Pancen iki nyidro kadangmu ana. Nek pancen iki saurane bocah bisa metu kanthi slamet kudune guwa garbane kewan iki lebonono. Nitik sadane wetenge iki rumangsa bledhok mbok menawa ana sajrone ya kuwi madarane iki lebonono kan. Ayo. Sehaning sedulung papat mbok utus aja bali nek udung bebareng karo si sedulur Anom Prawajlagur. Ewandening nggawa bandan kewan sing semene gedhen iki takonono. Kaki aku tak nutukake pakaryan ana ing mburi. Oh ngono ya. Tak wehi pangestu supaya selamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek nitik katuragani kewan iki rumangsa cubliyo. Nek tak sawang kaya medeni, mripate sak terbang ambane cangkeme sak sumbung sumur, untune rang-rang dene wesil ukurane 16. Ulune gimbal najan apa wae wujud kewan. Padha petitahe Gusti Allah sing diuripno ana ing donya kae sing paling kuwasa iki manusa. Nek nganti ora manusa ora kuwasa, tak kira ora nganti beso sene brai. Cilik-cilane gor semut nyokot lor apa dene kewan kang semene gedene untune rang-rangah. Nek pancen manusa ora kuwasa apa ora manusa ora entek. Ya, aku ora bakal gigrik kul kalong. Ora bakal mundur saja ngadepi kewan iki. Tantange tak takonane panjen dhewene rumangsa Nyidra putriku Prawajlagur. Bismillahirrahmanirrahim. Tejote janing suleksana kang katon. Hai kisana anggonmu klosot sak isore pereng sak dhuwure pereng. Ganjel kaya dirikil malah kaya dinondo. Nek pancen kowe tedak kesumur mesti matu mburi saka dipinakanmu. Ngarep dadi aranmu kanthi gawe cengkake wong-wong anggone kepelayu petuk salang tuyang. Sebab ngerti gambarmu kang gagilane kaya ngono ki sana. Pitakonku kang pungkasan. Nek pancen di papan dunungmu. Nek di kekarepan apa sing kok karepake? Nek kowe duwe
jenenge diri sapa lan nek wis iso ngomong jawab kanthi jujur. Aku kang dadi pepalang pisan. Ayo. Lah, keparat kowe. Inawu hama sobirin. Oh sabar kasih Tuhan. Ya, tak sabarake. Wah, dedek ngampar-ampar teman semaur ngagetake anak punya bapak tapi buka kewedian ya. Duh. Jagat dewa pangwasane Gusti Kang Raja. Ayo jawab kanthi jujur. Tambuh lawan aku kowe. Takon jenengmu. Urung ate bro. Babar pisan lagi ketemu iki aku. Wedi kowe nawang aku. Nek rupamu ngono aku wedi karo kowe. Jajal. Ruwake kuping mulek nang mripatmu. Sebrono ngelek-ngelekno kuping mata ya. Yen pancen durung ngerti aku. Sapa? Sing adhep ana ngarsamu iki kena sing darani Bathara Kala ya iki wujud. Kowe tok Bathara Kala. Layak-layak nek omong Bathara Kala padha wedi iki to. Bathara Kala. Ana apa? Pitakonku kowe jawab kanthi jujur Bathara Kala gelap sae to. Sadurunge penggali kurma susah sedhi awit aku duwe putra siji. Prawan jelagur bebasan cilik tak kudang durung suwe anggon mudang. Lunga soke omah kene papan kene tak goleken tekan Kedirang ketemu. Tak takokake tangga Teparu ngalor idul ngitani kula lan kancane ora padha ngerti lungane Prawan Jagur. Pungkasane kokos dulure tuwa. Amarah lo ama Supiamu metak kon golek ukur nemake. Baline amarah lo ama Supiah kowe dikanti badan sowanake ngarep dina iki cetha. Sing tak dawuh Nyidra putriku Prawan Jagur rak kowe Bathara. Ora bakal tak selaki. Kowe to. Bathara Kala. Ana apa? Dina iki nek cetha kowe sing Nyidra putriku Prawan Jagur. Tah monggo nek tak rasake bocahke tanpa dosa perkara. Lho, kena apa kowe nganti gaglak? Aku dina iki njaluk larai. Nek ana dongeng kaya apa, nek ceritane kaya apa, nek sejarah-sejarah ning ngendi? Aku mung budhae cetha gamblang pinaka kanggo leku nampa. Ayo. Ya. Nalika aku isih cilik, Cilikamu biyen. jenengku Raden Gembong Kamijaya panutan wong saka Gunung Srandil. Oh, Gembong Kamijaya ya. Anggone klosat kocok sak ngisore pereng. Utus sak dening pereng. Ganjil kaya dening klikil malang kaya dening kondo. Iya. Wong sak perlu aku duwe panjangka. Ya kuwi aku abot ngemban dae Gustiku ndamar lan ning Kalodaya. Dheweke gandrung kapiramu marang Kesemaneng Ayu Dewi Sekartasi putrane Prabu Kesuma Jayamurti ana ing Kediri Mutran. Njaluk kudangan Adipati Pendul kaliyan tembung wong saka Tan Mesir. Rehne wong aku dadi serayane ana ing Kalodaya. Banjur aku golek Adipati Pendul kaliyan tembung. Ketemu ana ing Las Kedung Magleng. Ning kono Adipati Pendul nibakake sirep briga nanda wewe putih glugu muling. Sekabehane kutu-kutu alang toga padha salang tunjang padha kuten padha lumpuh dayane. Ketiban sirepe Adipati Pendul kaliyan rene aku nedak semua besi madu. Banjur aku disumbari Adipati Pendul kaliyan Weh. bisa ngilir perang catur saenggo perang pupuh. Wondene Adipati Pendul bisa weruh pengapes aku ning sajroning lalaan. Banjur aku rumangsa kelingan yen diwangsit dewa kamur ben jumadi. Semono kae ya. Dole kowe besok yen wis akhir dewasa bakal nemeni pekewuh kang gedhe. Bakal mungsuhi wong saka Tan Mesir. Amprih becik pasrah bungkukan. Sakwise aku wis pasrah bungkukan, aku ora duweni jeneng Gembong Kamijaya, nanging aku duweni jeneng Bathara Kala mangkono. Dijenenge Bathara Kala kowe gelem jenenge Bathara Kala. Aku gelem jeneng Bathara Kala. Nanging aku njaluk tadah kala mangsa sing titise Bapak Adam lan Ibu Kawa mangkono. Manusa-manusa kae. Semono kowe diparingi pendul karo tembem pira? Dek nika semono duwene 12. Wis diparingi 12. 12 mono dibagi ana rong perangan. Diparingi 12 dibagi rong perangan. Sisa perangan. 5 Sing rong perangan. 7. Wih pinter wasis. Netepi dinten 7 penan gangsal. Bathara Kala. Ana apa? Kowe ing karepmu ngandhake. Semono keperang pupuk kalah karo pendolan tembem banjur kowe dinae Bathara Kala njaluk tadah mangsa titise Bapak Adam ibu diparingi luas jake bagi 5 karo 7. Saiki aku njaluk larai. Sing 7 dununge apa, sing 5 dununge apa? Oh, kuwi to sing kok takoke. Ya.
Aku tak dunungake sing sak perangan pitu. Ya, ayo. Kalau menurut anak 5 cacahe kok lanang kabeh. 5 lanang. Karena sing dari Pandhawa 5 kuwi wajib dibuak segalane. Semono kae uga janjine pentol nek durung ning nek wis diruwat kok aja pisan jonani loro. Lorone, mbok menawa duwe anak wedok 5 cacahe kena sing darani barisan Srikandi. Kuwi wajib dibuak segalane. Jangkep angka kaping 3 to, Pak. Telune mbok menawa duwe anak loro lanang kabeh kena sing dari uger-uger awan. Iya. Kuwi wajib dibuak segalane. Papate to kala. Papati kalau mau anak loro wedok kabeh kena sing dari kembang sepasang kuwi wajib dibuat sekalane Kaping 5 limane mbok menawa meteng ngerake nang tengah dalan utawa nang tengah pasar Iya. kuwi wajib dibuat sekalane kaping 6 to kala. kan mbok menawa ana wong duwe anak telu wedok lanang wedok kena sing dari senjang kapit panjuran Iya. kuwi wajib dibuat sekalane Lah iki pungkasan kaping 7. sing pungkasan kepitu kalau ana anak loro lanang karo wadon kena sing dane bocah kedono kedini kuwi wajib dibuat sekalane Iku saperangan loro cacahe 7. Saiki wis aku njaluk siji cacahe 5. tak ndongake sing sak perang 5 Ya. kalau ana wong nglairake barengi ambisi sing eto metune singenge kena sing dane bocah jero wanginen kuwi dadi dadah kala Mas Abdul Semono kae uga janji pentol nek durung diruwat ning nek wis diruwat kok aja pisan jonani loro. lorone mbok mlonong nandur wal putih ana ing ngarepan omah ngasih anjang-anjange rubuh Iya. kuwi dadi dadah kala Mas Abdul Kaping 3 to kala. telune mbok menawa mepes sawanan ngasih gandhi tugel tengah bener Heeh. kuwi yo dadi dadah kula Mas Bendara kala Jangkep angka kaping 4. papate mbok menawa wong adan dandangi rubuh tanpa udan tanpa angin kuwi yo dadi dadah kula Mas Bendara kala Lah iki pungkasan kaping 5. sing 5 kali 5 kalau menawa wong anak mung siji ora ana tunggale kena sing dene bocah ontang-anting Iya. kuwi dadi dadah kula Mas Bendara Iya. lah saiki jenenge ngono ngopo iki ana bocah lair mung siji wis dadi mamasaku yen kok alang-alangi yen ngono kuwi dadi pepalangku sapa kowe Bedara kala. ana apa Nek ora jebul tak nang-nangake kaya ngabangake kuping betak-betak kaya dudu karepe go dhewe. Kaya ora ana nandingi kadigdayamu. Tetembungan kae pas lari bener. Jebul-jebul ki lali wancane pentul karo tembung nalika semono kae. Aku nyandak koyo ngene iki mung betheke nyelamuh jenenge ora nganggo cara tuku tak kira bakal ketemu karo kowe sebab nalika semono kowe kalah karo aku. Geling-geling. Aku tetok kanggo jeneng kaki legeyeh kae mung betheke aku nyelamuh jenenge. Sak mestine ngono aku pentul karo tembung pawone aku iki. yen ngono kowe ngene kawan aku Sebab apa karani ino? sajak suaramu kaya lagi mentas saka pegel anyar Takoni arep apa? ngene ya jaman heng wilaheng jagat isih ngawang-awang Iya. isih wong-wong adoh lor adoh kidul Iya. adoh wetan lan adoh kulon Terusake. anane brigad gede sing padha dinggone jim-jim setan-setan sak panunggale akeh kewan gede akeh kewan galak nanging alas kedung magleng ana geger ana peteng dudu petenge bengi ana padang dudu padang rino ana lindu sedina kaping 7 sekabehane kutu-kutu walang utawa kepedesalang tunjang keweden sebab ana pangamira dening Ki Wong Kamjo kae wong karang padesan ora ana wong sing bakal wani mapakake nanging ana salah sawijine pawongan loro sing wani mapakake Ki Wong Kamjaya sapa kae Bathara kala. Nalika semono ke ngucik laku musik Gembong Kamijaya. Kowe sing pungkasan ngandhake. Ngamuke Gembong Kamijaya nek Setra Gondolo mayu ke kabeh-kabeh ora ana padha wani nyekel. Ning pungkasane ana salah sawijine wong loro sing wani nyekel. Wong iri cemane kos kembaran semono kae pentul karo tembung ya kuwi pawongan. oh kowe to Sing wani nyekel ya. lah sing bisa njupuk pengapus aku ning sak jroning lalakan sapa kae Ora bakal selai pentul karo tembung pawone ya aku meneh. lah sing awes jeneng Bathara Kala jeneng Semana Asal meneh Gembong Kamijaya Bathara sing jenengake pentul karo tembung ya aku iki. lah sing awes tadah kromoso titis popo demi pukul duwene 12 sapa kae Semono kae ora bakal selai pentul karo tembung sing maringi semono. lah iki pitakonku sing Ayo. pungkasan Terus iki ana bocah lair mung siji wis dadi mamasaku
Terus kowe nganggo dalan piye Dipat Bedul? Nek kono jebul kowe lali wandane pentul karo tembem nalika semono. Pas lali bener tetep bener kenapa sebab bocah kae tak ruwat. Janjine pentul karo tembeke dieling-eling. Kena gak rolas sing diaturake kae nek durung diruwat lo, nek tanpa ana syarat-syarat sesaji, tah mongko. Ana daleme iki Bu Suciati iki dhewene ya duwe putri siji ana desa Bulung kae senajan to putri siji kae tak ruwat. Tak udanane, tak syarat-syaranani. Kae dieling-eling. Janur kuning ke pojok papat benali sekarang kau makares kae teges kae diruwat. Janjine pentul nalika semono kae piye? Piye? Sak gunting plangkeng dina Selasa. Saiki aku wis ngerti. Retine jebul bocah sing tak mau semau anakmu aku. Lho. Wah, gisir bocah ke dedel kuti ayam paribasane aku dadi parang tutane bapake lan ibuke sebab aku sing tanggung jawab. Ngene yo. Piye. Senajan putramu tak mongso Dipat Bedul. Ora bisa kalu. Isih malang-malang ana ing sak jroning lalaan Dipat Bedul. Wah, kewan jero ngono ki. Tetek-teke ra sepira dhuwure, cangkeme mambane ngono kok untal ora bisa kalu. Manggon ndondo kok kemak-kemak ngandhake watos go dewatu sebab bocah tak kalungi janur kuning ana jagane lo. Janur kuning sing dikalungake jagane kae bebasan demet ora duwe setan ora bakal donan. Nah dadi bareng kabeh Gusti Allah ngersakake nggih keselamatan si Prawat Jelagur dalan. Dina iki Bathara Kala. Aku ora gawe paten pinaten watone dina iki nek kowe sing salah, aku njaluk krone lelam. Bocah utana kanthi wal jati jani walaya mengko njaluk apa tak turuti. Oh, dadi critane kowe njaluk utahe Prawat Jelagur. Iya. Tak sagoi Dipat Bedul. Bagus. Nanging aku ndi penjaluk. Njaluk apa njaluk? Yen pancen ki bisa ngujuti. Raga Kandang Sukma kanthi dibosong dening Kain Gembala Seta. Oh ngono. Bakal tak utake jati sing tumpakane walaya tuan jati Dipat Bedul. Bisa ngutake Prawat Jelagur kanthi waras. Njaluk raga kanthi sukma, raga sing kanthi nyata wae pitik urip. Asal wekas lahir batin Dipat Bedul. Siji dadi pitakon aku. Apa kuwi? Raga sing kanthi sukma dikemul-kemul Gembala Seta artine apa? Oh, kuwi to. Ngene tak ngerti. Apa sebabe Bathara Kala njaluk raga kanthi sukma kanthi dibosong dening Kain Gembala Seta. Iku mung kewerdi sing supaya kanggo nyuceni badan sirane Prawat Jelagur. Sing supaya bocah kuwi mitu dawe wong lanang lan wadon. Amin. Tekun ning gone agamane. Amin lho. Anut ning gone pemerintahane. Iya. Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing solehah ngono lho karepku. Amin ya rabbal alamin. Nek tak sawang wujude Allah banget, ning jebul-jebul gegodhone aten-atene apik. Ya nek nyawang-nyawang ki aja ayu lan elek. Najan elek ning gambare apik. Agek kedane. Dina iki durung bukti lancane. Utana banget wujude. Dibak kira bocah iki malah kira Prawat Jelagur. Iki kan Prawat Jelagur. Ger malah. Malah disuwat-saut ki piye iki. Ngene lho. Piye. Sehane putramu Prawat Jelagur iku ilang lagi sepi kowe. Ya. Iki bisa ketemu. Ya. Nek ketemu kowe janjimu kepiye? Bunga ra wong tua ketemu bunga iso ditukari bapak lagi. Bunga ra karuan. Sing kaya aku ngene ya bunga. Senajan kok aku iki ora mbok dewi ya ora. Nek kan aku bunga. Saiki ya kowe nek nganggo bunga ya piye bunga? Iki kok ngundang iki. Aku sing kowe kok bunga. Ayo selawatan Mas. Sholatu wa salamu ala Rasulillah. Sholatu wa Sholatu wa salamu ala yasin ya sholawat sampai kekene maca salat besok nikane ketuk kanjeng sapate Kanjeng Nabi. Ya pancen kaya ngono. Isairane. Nek sairane. Jumbo karo jeneng wedok ya wedok
kudangane kaya wedok. Ya. Ana kodho ning dhuwur kayu. Ganjil Lu kok didini sarwet klopo. Iya. Anak wedok rupane ayu. Ketip terkalo aku. Salatu salamu. Salatu salamu ala yasin habibillah. Sabar maju cepet gede putus maring ayo. Kadi sehane wis mbok laksanane penjalakmu. Saiki kowe ya kudu duwe janji karo Bathara Kala. Piye janjine karo kowe lan aku ya ngono. Bathara Kala. Ana apa? Kabeh payun padha kawujudan lho. Payunku kowe bisa wujuti. Kosok baline payun wis tak wujuti. Ning ngepas dina Selasa pae lho tabuh papat iki kaya durung lega durung marem. Malah mung aku tok sing durung lega durung marem. Bapak Yono Hadi Utama lan Ibu Supriyati ya uga lega durung marem. Mbok menawa kowe tak etok ora wani ganggu mangke sedina rong dina sasi arep tak tumindak ngono neh. Dina iki tak kon janji oleh papan kene ben sene bapak angsa iberti desa bulung kula nyen. Ayo. Ya, berarti betul. Nah, Reh ning aku ndek njaluk lan penjaluk kowe bisa ngujuti. heeh. Ning kene Bathara Kala bakal janji lawan Nah, kowe. kita hati-hati ayo. Mulai wektu dina iki Dina Selasa paing sore. aku ora bakal wani-wani mecak bumine Prawan Jlagur. Bagus. Sekabehane lembut ikut bolore wong kabeh. Ya ya. Kalau menawa siji lan sijine sing kepengin ngganggu Prawan Jlagur. Heeh. Aku sisa go ngalangi. Oh, matur nuwun, matur Lan nuwun. kejaba saka kuwi aku bakal nyampurnake sengkala-sengkala sing manggono ing kiblat papat sing sosok ganggu anak putune Bapak Adam Ibu Kowe dipati bener. Ya ya. Sepisan Siji. yen ana sengkala saka wetan Saka wetan. ditulak saka kulon bali mangetan. Bali ngetan. Yen saka kulon Saka kulon. ditulak saka wetan bali mangulon. Kowe bali ngulon. Yen saka kidul Saka kidul. ditulak saka lor bali mangidul. Bali kidul. Yen saka lor ditulak saka kidul bali mengalor. Bagus. Dadi tengah kosong papan panggonane Prawan Jlagur sak keluargane Iya. kanthi diseseni Bapak Adam lan Ibu Kowe. Amin, amin, amin. Tak Ya. terus paripurna nggonku matur aku termasuk kaya nelak. Njaluk papan padunung aku lan nomben-nomben aku dipat betul. Sadurunge tak papanake Bathara Kala. Mung aku nelake maturun bunga sing tanpa mok. Uga saka Ibu Kacat Bapak Yono hadiran Ibu Supriyati lega atine sebab kabeh mau ndongakake janjimu. Kowe aja nganti ya kowe nglingkar saka janjimu. Nek pancen kowe nglingkari janjimu, bagi sing marsani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina sesuk anggone Abdul nikasi putrine dan Ayu Tiara Melani Indriansari muga selamat esuk nganti sarampunge anggur adu nikah gak lancar lan sawiji apa-apa ing besok anggone ngayahi bebayar Bathara Kala donga-dongake dadi keluarga sakinah wa warahmah amin Allahumma amin. Nek kowe njaluk papan dunung saka kene areng idul ngulon ana glakah rayong ke panggonamu kidang menjangan randu blatung pakanamu rawa sedya ben-benamu bali dumas peturonmu nek kosok bali pentol karo tempem janji karo Bathara Kala sadane kowe aja pati-pati lilir nek durung tejo nganteng saka lor wetan aja nganti lilir nek isih nemah lilir kagetake sekabehane anak putune Bapak Adam Ibu Kowe kowe kratos sak dosamu kae sesaji jadah pasar sepenuh berai gawe kabeh rono ana alas kedungan tak uncali kembang jeruk bali Bapak ayo
ngene lho Kaki. Ya. Sehane Bathara wis bali ning papan padu. Tak papanake wis. Lah, kowe lan aku mau gawe jeneng samaran. Ya. Lah, jeneng samaran mau kowe asale Kaki licik bali ning Bentul, sing aku asale Tembem nini gawe bali ning Tembem. Lah sing anake iku mau putrine sapa jenenge mau Sing disamare Prajagur. jenenge sing asli. Balik Mbak Tiara Melani Indrian Sari. Nah, kowe lan aku mang duwe janji karo Ibu Supiati. Ibu Supiati kon mrene. Monggo Ibu. Halo Ibu Tiati. Ini Bu. Nah. Iki ngene. Macam ngetan. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu Supriyati ana desa Bulung sarana nyekel kupat luar kupat pinangga anggo lukarake sekabeh sekalane keluargane ora ana sawiji apa-apa kanthi nyuwun ing Allah Subhanahu wa taala sesenana lukarana ing dina Selasa paengi anggone duwe putri sing jenenge Nanda Kerto Prajagur duka ilang sora selamat kersane Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngeten Ibu Supiati, sampean kok udah kupat luwar enten wedine menawi tandak tanduk sopan saka santun lupa-luput karo teparo karo keluarga supaya njaluk pangapura jenenge kupat ana lebat. Sakjane panjenengan wau pasah karo rombongan Amarga Utama ken mbokak liliping putri panjenengan. Lah sakniki sampun rampung pangrawatan putra panjenengan wau dadi putri kula. Sakniki putri panjenengan kula aturke panjenengan monggo. Ngeten enten jawabe, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora mendem gombaling putriku ning aku mendem gombale lan mendem sengkalane sak warga muga-muga Gusti Allah nyidani apa kang dadi niatku Allah wabah mendem. Monggo dipotitake. Lagi ana tembok maksudnya piye? Kon keberkah dadi Bapak Supriyati sak keluarga rene dina iki kon keberkah biwarake tangga teparo mitra karo. Lah kok ana basiku ne? Lah iku eling-eling pirang-pirang talek dosane ing dina Selasa paing dibarengake nikahane putrine. Ya. Lah kok ana kembange setaman? Kembang taman pinangka kanggo syarat sarembem asale iman iso iman asale uman bisa uman. Lah ana wajib cilik-cilik to. Duwe cilik-cilik kene wong tuwa ngandhake kewajiban lan wajib bem. Ya kaya ngene iki anak pola bobo kepratek kewajibane wong tuwa. Lah tibane di par-par sane bapak arsa bisa dulu. Iku ngene to. Kok ana godhong-godhongan. Iki telu warnane. Apa-apa, godhong alang-alang, godhong kulit. Wedine apa to? Siji godhong alang ora ana alang sawiji apa-apa sebab ana godhong apa-apa ana sejarah bakal tumama sebab ana godhong lebih ana lebih saben watan iki ni muga wae anggone ya ki mantu luweh kabeh kejaba saben watan iki lenyap duwite lenyap gawe ya muga-muga gak salah karo sawiji apa-apa. Bisa sampurut sampun tibake setimbang to. Iki sing pamungkas kok ana kandil cilik ditutupi wadine apa? Siji iki jenenge paso kekep. Paso kekep Tegese pas lari jangkep wong Jawa kurang siji kurang ruwatan tok jangkep kurang. Lah iki paso kekep pari jangkepe iki wis pas. Lah iki ana kendil cilik tutupe werdine manusa urip nang landonya nek duwe niat kajat ora usah tutat ora sasani. Lah ngene Bapak Ibu nek duwe niat kajat duwe karep niat apa aja dilola lali aja ditutap tutupi kaya kendil iki. Nek ditutap tutupi dilola lali abot awake dhewe ngoten lho Bu. Lah bisane sakono to.
tiba sewana. Apa apa? Oh, tak tibake mak jar suarane. Suaran Pak juga karo tanda-tandane bapak yaiku Bapak Nyono Hadi Utomo adalah Ibu Supriyati sakeluarga. Ya. Lah mikir kedereng pirang-pirang tahun lagi kesana idina iki rumangsa bungah lene keleksanaan mak piar kok dene pasokan. Lah, sajroning pasuk pecah kok ana iwake loro dine piye to? Pasok pecah kok banting ana isen-isene loro iwak loro kae tegese donya ana loro. Ana apik, Kudu elek, ana bengi, kudu rino, ana sugih. kudu ora duwe. Nek sing sugih ya aja ngina karo sing duwe, nek sing duwe aja mere karo wong sugih. Lah ngene lho to. Sehane aku lan kowe pangrawatan wis padha rampung ing Ya. klodangan sore iki, mangko ana atraksi sulapan-sulapan para Bapak Ibu sekalian ingkang tansah kula hormati kados semangkaten nggih. Anggenipun pangrawatan kok kirang ngresepi panggih panjenengan Bapak Ibu rombongan Amarga Utama utawi betul napa nyun gue pangapunten ingkang kathah kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.